kae Gendera Ngastina. Lah. Ae Gendera Ngastina kae mesti arep gawe geger ana kene. Antasena piye? Kowe maju. Wis apa? Aku iki cah enom. Terus aku njaluk contoh wong tuwa. Karepku Pak Dewa wis melang dadi prajurit iki kudu susila, anuraga, sambegana. Kae mau lho. Iya terus ayo buktekno. Aku contohno perang iki piye? Aku data dicontoni mung karek gobras gabrus kene iki perange wong maling. Perange satriya, contoni ora? Iya iya. Nah, contoni sik. Wah, aku tak tiru kowe. Para sarangan saka kaduan yo. Maju sik. Wah, perintah wong tuwa malah. Dapure kaya ngopo? Woi! Ana menalun patangkun raping witing naga sari mulat mangandhap katingal Wanodya yukurake gelung rino sakwara kesma kang ega kae ora mangling anu mari iya Swatama majuwe ning opo Di Gatotkaca oleh padha gladen perang kon bubar anggep apa wanomani gladen perang ana Tegal Kuru tan wurunga Gatotkaca bakal njungkeng malih sinuwun Duryudana ora sah kowe ndakwa sing werna-werna kene ora ana glagat bakal njaluk negara Ngastina kepara kowe bali yo aja ganggu gawe kelawan anak-anakku golone gladen perang yen nganti ora gelem bubar tak babati barisane kelakon babati barisane anakku waton bisa ngelangkai bangkene Anoman wah sugih kendel Bondowani lena pangino gibeng bengkleh-bengkleh hormat yo Anoman malumpat sampun oh hey wah lo hey as hey Yo, mati tenan. As. Hei, wah. Oh, yo. Iya.